seluruh Indonesia. Nggih, mila niku. Nah, sing nganggo menggeh-menggeh barang Mas. Aku ki lagi ngematke kowe iki mau lho. Ngopo? Lagun-lagun lawas ngene iki mau aku seneng dendeng. Dendeng apa iki Dendeng serundeng. genteng. Dendeng serundeng. Heeh. Pancen iso ngetokne lagu lawas-lawas iki ketika manjing goro-goro. Tur sing mirsani racake para pini sepuh, mulai digawe lagu-lagu campur sari terus ndak. Kyai sepuh ki cara anu ki ora enek sing didahar ngono lho. Tur lagu mbiyen ki ya jane apik mung wis suwe ra metu wae. Ngono ya. Biyen ki wis ana lagu nge-rap lho Mas. Dhisik Biyen ki wis ana lagu nge-rap. lagu nge-rap. Heeh. Contone Kuning kuning kawula kae apa kae lara ngenteni si kodhok langking dok siji kapipilan dok loro kacondheran konyak ganyu tawon goni nini cengkir geloko kiwa mbang seloko cicih mbang telase sabuk waro kayu loko mbung ngentiung ngendalung ngentiung neblem nir gunalir piar segelung napasku ra kuat aku. Ku piye kuwi nge-rap lho kuwi. Dadi saurunge lagu ngarep saiki iki wis enek dhisik wis mbak-mbak ya awake dhewe wis luwih dhisik menciptakan ya. Wah yo saya ngesti Pandhawa iki gudange bangsa sing neka-neka. Oh Indonesia wae ana kok. Oh ya. Lho yen Gareng Pethuk Cakil iki biyen nembange Indonesia. Kuwi klasik. Klasik. Kok nembang Indonesia Gareng Pethuk Cakil? Lho wong jenenge kepengine iki lak wayang ditonton wong sing ora mudeng basa Jawa barang. Heeh. Angger kepethuk Cakil. Weladalah aku gumun selawase durung tau weruh. Apa wong apa iki bangsane demit. Untune suku metu apa iki bangsane kingkong. Gitu terus Indonesia. Terus Saya kira ini baung. Saya lihat ada dua siung. Heran sekali ada macam kayak begini. Saya tanya lebih dulu. Mungkin dia bisa ngomong. Loh Indonesia. bahasa Indonesia. Oh, saking kepingine ditonton karo wong manca kok, Mas. Ah iya iya iya. Iki berkembangnya tuh pesat. Nah, ning tetep ulon sukone pas. Ngono lagu-lagu lawas aja disepelekke sik. Kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah kuwi demenanku. Wah, Masa ngono. Ada tekan demenan barang. biyen yo sing tengah kuwi kok. Oh. Sing taksir sing tengah. Oh Ning iya. sing kena sing pinggir. Ya kuwi nguthik-uthik lagu lawas. Ya. Ngono aku iki mumpung pedhuk kanca-kanca. Duwe laras Aku Indonesia. kepengin baleni aku dhewe ra mudeng lagu iki. Heeh. Ing atase aku bawa kok iso mlebune ning kuwi iki lho aku lho ngono to. Kanca-kanca. Kae lho sing sisan si Aragama kae lho. Sing ndi? Lho ki wis teh. Oh. Aja nyembah kayu watu nyembah Kang Maha Suci kayu watu iku papaning brahala setan priprayangan nuntun ring jahanam ya bao pangeran to kang peparing nugroho duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka.
bahasa Indonesia iki lagu luwawas wis kependem. Lagu-lagu saiki kok jek iso. Aku ora kepethuk bola-bola iki ora wani ngetokke aku. Oh. Akeh murucute. Lah ya, kanca-kanca ki daya ingate AQ SQ ya luar biasa. AQ SQ dan QQ-ne ki rumangsaku. Mula masyarakat wonten ing Nganjuk niku niteni Mas Gareng. Pripun? Tidak hanya kerawitan yang diteliti, kekompakannya juga lagu-lagu yang dikeluarkan tidak monoton. Betul. Lagu modern ya oke, garap ya oke, klasiknya ora ditinggal. Tur iki lawas ketoke dadi anyar. Ya. Ya aku dhewe ora kelingan blas kok keling aku ya kon ngarep terus disambung karo kanca-kanca iki terus dadi nyeng ngono kuwi. Kelingan. Wong kan pinter biasane sok lali ngono. Saja. Nggon pedalangan barang ya ngono Mas Gareng. Pripun? Piyai Nganjuk ki lek ngamati tidak hanya nggon hura-hurane, nggon limbukane. Betul. Tok ki ora mengamati yang antarane sulukane kepiye, suarane kepiye, wayang siji lan sijine iki pilah apa ora ki diamati tenan. Critane utawa sanggite barang. Mula ya kudu ngati-ati nang kene. Ngatasi wayang omongan ngene lak kudu pilah to Mas. Betul. Antarane wayang siji lan sijine iki kudu pilah. Mas Gareng, apa terus? Gok, apa terus? Nah, iki kudu pilah. Upama ora nonton wayange secara langsung, wi ngerti sing ngomong ki sapa, rak ngono. Mula ora usah nonton ngrungokke radio wae mudeng. Heeh. Sing angel lak nggon kuwi. Heeh, sing angel ki milah nih. Milah ngono ora nonton mung ngrungokke ngerti oh ki sing ngomong Kresna. Iki ngomong Karno, iki sing ngomong Sombo ki beda-beda. Ya. Mula ya ngati-ati wong pancen dadi dalang ki ora gampang kok. Ya, gampang sing maido ya, Mas. Mula ya kudu dipepetri, Mas. Nah, Mas. Pun iki mumpung genduk niken ya urung kundur iki jane cuwapek jane kesel. Ning obat-obate tresna karo masyarakat wonten ing sanan Maci tur gedhe tanggung jawabe. Betul. Wis dididik wiwit sedini mungkin wit cilik mbiyen. Kudu profesional kerja genduk niken salindri walaupun kondisi awake iki kesel kaya remuk-remuk ning isih bertahan nganti gara-gara. Dididik wiwit dini hari tadi sejak dini iki Mas sejak kecil iki wis profesionale luar biasa. Iki mau serasanan aku ya harus ngetokke lagu lawas lagi tambah lagu lawase apa. Wis ayo. Ayo sing lawas genti nduk. Ayo. Nek perkara lagu-lagu saiki modern wis mok pangan kabeh. Kulino sing lawas apa? Heeh. Sing kira-kira donya ora ana. Wah, jineman apa? Nembango sakarepmu karo ngepenake kancamu. Monggo lho Dar lho, Mbak. Lawas niki Pakde. Iya no. Napa jineman apa langgam? Wis saret jinem apa plandol apa plangsong. Terserah. Tekan dadu. Kuwi takon aku ya bingung no. Heeh. Apa sakarepmu, Nduk? Oh, sakarepmu langgam-langgam sing lawas ya ana. Nggih, langgam mawon nggih. Apa no? Cahayu sing nganggo bawa sikik. Nggih, impenku. Impenku. Wah, ya. Yen dibawani sik karo lenggah sik ya Mas Gareng, kok pas lagune ngadeg ora apa-apa. Heeh, ya. Dirungokne mulai nek mlesete gen dibenakne karo Pak De Gareng. Ora aku ora benake, aku arep mangan snack. Lah iya. Nduk, bawanono Nduk, impenku. Nah. Ya. Ya. Kiraku kawitan citra Sedina kemen tanggapan piro Nduk kan? peng kalih. Kalih. Pak, nggih. Minjing-minjing jam 8 Tanggapan nek sesuk-esuk. teng Bojonegoro. Masyaallah. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng. Reng. Cak aku rebukan arisan. Sing narik sapa jare Ngenakne seneke. Pirake? Jagongan karo Mbak Rini. Lah piye to piye napa? Iki lho, iki mau sore ning nggon Kediri terus bengi tekan kene nganti gara-gara. Sesuk-esuk jam 8 kuwi cek ning Bojonegoro neh. Kaya ngono kuwi lho. Refreshingmu kuwi kapan?
Kok nyambut Refreshingnya yang ngene iki, refreshing. Oh ya raja aja nyilaki batin aku kuwi kaya kowe wis tau, Nduk. Sasi muput raleren mudhun kok motor ndlosor. Ndang napa? Tetep kudu rakitan kowe sak jam 2 jam senengamu ngopo? Senengane Hobimu sing paling mbok senengi. anu, niku Kegiatan sing paling mbok senengi ringan ning seneng apa? belajar. Ora kegiatan padha wae awake mari sirahe mumet. Heeh, nek aku duwe kesenengan. Hobi. Yen aku biyen Heeh. kuwi senengane angger awak kesel pikiran kesel, sobo pasar mlaku mubeng. Iya. Klamben ora kuwi? Klamben katokan ora? OT-OT. Oh, lah iki Ya wong- klamben. Wong ngilangi stres pikiran lan ati kok. Oh, ngono. Refreshing ora kudu tetuku, mlaku ning pasar kuwi yen aku. Oh, nek kula niku nganu, Pak De. Mboten seneng ngopi, mboten seneng medal. Mboten seneng napa-napa. Nek teng griya ngoten niku nggih momong Ceki terus nonton, pun. nonton apa kuwi? Nonton wayang. Oh ya, kudu Nek pas praiyune kan kerep monitor Dujo Laras Indonesia to Cak Dikareng. bener. Ya wis senengamu apa kanggo refreshing ya, Nduk. Heeh. Ing kira-kira seneng nyawang aku ya nyawang aku wae. Ayo nak. Naneng tudet naneng nang ning jurang jugro. Dudu kuwi, gathek dudu kuwi. Ya, timbangane- Bantuane Simpang Lima Ria. Aku mari iki lho ngrungokke mbok-mbok iki lho mangan kok. Ngopo? Aku mrecek ngene iki. Ya pancen lek mangan ki ora disambi omong ora penak kok. Oh ngono to. Heeh. Ngerti-ngerti entek rong piring iki. Iya. Ayo Nduk. Bicara krungu samaya eling yen taan deni Kledang
De, semerep mboten kula wau merem-merem nyapa? Oh, ngantuk kali kowe. Bener. Lembang kene nyuwara kok mripate ngantuk iso-isone iki. Kowe iki jan kaya sinden kuno wis pokoke. Menggayati, Pak. Ya ora apa-apa menghayati kok. Menghayati ora apa yo. Marahe sing disawang ora enek. Heeh. Sementara iki tak kon nyawang anu lho, sapa jenenge kuwi? Nanang. Edi Sapi kuwi lho dadi. Enek nyawang Mas Nanang marem kok. Heeh. Anu kene duwe pengendang wedok kan. Nggih. Ayo Nduk, anjel kendangono langgame Mbak Niken Salindri. Ayo Dok, ketokno. Pengendang wedok Ketokno kewanitaanmu. Kula nggih saged jane Pak, tapi nggih kula mboten sombong. Mbok wis Dok, golek gawean ku anggere iso pendak biar kon gendang lho kowe. Kowe rasa. Ora iso Ya. berarti. Ayo. Semangat, semangat. Ya, I mahasiswi isi Surakarta jurusan Karawitan nembe semester 7 Mas Gareng. Asale saka ngendi iki Kula asal? kinten lek tasih SMP. Ora. Karo aku gede aku ya, Pak. Loh, gedine gede awakmu ning Iki bocah ngendi asline? Cah Solo. Oh. Surakarta, Hadiningrat. Yo. Solo, kota budaya. Ning blas ndak enek wong nanggap bayang. Tenan iki. Aku urung tau kok tanggapan ditanggap wong ning kota Solo ngono urung tau. Brono aja sok omong ngono. Ngopo? Ngisi sini-sini ana wong Semarang omong kok ngono. Padha. Semarang ki ora. Apa enake Semarang nanggap Solo, Solo nanggap Semarang piye? Lek wong duwe gawe lho ya, lek bersih desa isih ana kota Solo mergo isih ana 2 tempat sing selalu rutin setiap tahun. Lek wong duwe gawe iki kono ki nanggape elektun. Lorenza. Aja meneh wayang kulit. Tukang tambal ban upaya sing nyanyi wis jingkrak-jingkrak. Ana sing topine nganggo lampu klip-klip-klip. Wah, aja meneh kok wayang kulit wayang wonge diundur tendane tanggal dumpyuk. Ora sida to aku. Lah iya. Nah, ya semoga-moga dimidhangetke piyayi Solo tamane sing kawogan. Wali kota Solo yo digalakke. Solo ki kota budaya, sumber-sumbere budaya. Dikembangke budaya sak ora-orane kantor wali kota Surakarta kuwi pendak sasi wayangan. Mergo wis tersohor di seluruh dunia bahwasanya Solo adalah kota budaya. Kok nanggap wayang kok arang-arang. Beda karo Nganjuk ora usah diarani kota budaya, Nganjuk kota angin ning wong nanggap wayang beyuh. Pendak biar ki sandung jeduk tiba gabus ora wayangan ora marem. Iya Mas Gareng. Heeh, Solo ki sing kondang ora wayange kok. apa? Pasar Gede. Solo. Heeh, Pasar Gede kopi pojok. Lah iya, bukan berarti awake dhewe iki terus ora seneng karo kota Solo enggak ning iki sebuah usulan. Ya, sebuah usulan dari seniman. Mbok iya, ning wali kota kantor wali kota ke mendasasi wayangan. Terus digilir, didum dalange ora mung dalange ngur kuwi wae mesakne kancane. Kula aku mau sore usul kelawan Mas Bupati Mas Marben ning Kabupaten Nganjuk yen pancen ana pentas periodik kuwi sing ditangkap aja mung dalang siji tok. Kabeh kudu diratake. Kabeh dalang Nganjuk ki pirang-pirang tur ya becik-becik. Pemerataan. Ngene ya, Truk. Heeh, iki mung usul. Kemerape Dinas Pendidikan dan Kebudayaan juga pariwisata. Kanggo sono men saya terangkat seniman seniwati utamane dalang-dalang Nganjuk men terangkat kabeh. Oh, ngaten nggih. Ngono. Ah iya. Ning yo aja meksa. Aja meksa kudu nanggap dalang lokal aja. Mergo apa? Iki mengko sing duweni hak yo nanggap kuwi masyarakat. Heeh, balik kaya kudu ngombo ya, Truk. Lah iya. Dadi wis piye carane masyarakat ki senengane apa ya dalang lokal, dalang interlokal ya ditanggap kabeh. Oh iya, ora kok dipeksa kudu nanggap dalang lokal kan ya ora wong selerane dhewe-dhewe ya, Truk. Ya, ya. Maka Nduk, langgap karo lenggah wae ora apa-apa gen ketok menjila kendangane Nduk Angelia Maharani. Ya, you know.
aja ndruk. Lah ya. Ya. Emansipasi ya iki sing nembang wedok sing ngendhe wah gendangane endang wah apik tenan endang. Endang sapa to? Angelia. Tulisane Angelia. Nah, mergo angel iki tak undang endang. Padha ene. Wah wis jan ya diteruske nduk kok kurang prigel latihan karo Mbah Gareng. Wah. Karo Mbah. Iya. Ayo gen kendang sike, genduk lek ini kan genderan sike, ayo liyane. Ah, iki ngopo iki? Mangan wae ayo. Ayo sing sapa iki? Ya oke iki wae iki sendane pirang-pirang. Ayo. Ana Buduwi ana Prima terus Wanda. Ayo Prima, Luxio, Mario. Sing di. Yen iki ora mbok tunjuk ora gelem maju lho. Oh iya, tunjuk no. Ah ya. Ya, coba. Anu lagune sing gampang. Yen dikendangi karo Nduk Angel. Jel. Oh wis ngalih. Ora. Suwe Gus. Angelia. Aku yo gumun lho bocah tipis lho kendangane kok yo banter men lho. Wah, soto Kurawa do bengok-bengok. Mas, Angelia ke sak rombongan iki ora gelem kok bareng sinden. Angelia bareng bis, bareng yoga-yoga. Mula ditresnani karo yoga-yoga kabeh. Wah, sanggo trambul ku. Trambul piye? Ya amis-amis. Yo jenenge iki senasib dan sepenanggungan ngono kuwi. Apik kuwi. Yo mancing ajur-ajar bener, Jel. Yo Jel ya. Wis kumpul karo kanca kuwi apik wis pokoke. Ya Buduwi terus karo si Retno Jongpe karo Mbak Wiwi Irnawati kon diaturi jumeneng. Ya coba. Ayo kelas berat. Langgan sik lagi ndangdut apa lagune? Ayo kelas berat ngadeg kelas berat. Ya. Memanik ya kena dilanggamke sike engko lagi dangdutan. Ayo iki golongane sinden-sinden expired ki ayo. Wah. Iki asline sinden Dwijo Laras iki ya iki. Watete pertama ya iki Mas. Heeh, dipatenke ya iki. Wiwit prawan nganti rondo lho. Heeh. Yo melu Dwijo Laras terus. Iya. Ya. Nya, P, nganggo iki P. Oh wis ngono to. Ya buka celuk wae. Memanik ya kena. Nah, kok kedua digarap dangdut tapi kendangnya tetap kendang si Angelia. Iya. Ya, ayo Wi, kowe dhisik dhewe Wi. Nah. Ya. Yo, maka
musik. Ayo yo. Wah, nyas. Iya Mas Gareng. Weh, si Sri kendangane apik Sri. Ah. Sopo? Wis pokoke saelingku aku. Mas ana sing meri. Apa? Cah papat ki meri. Bayar piye? Kepengin nyanyi diringi karo musik. Oke. Cah papat iki. Iya. Iki mau aku kok ora kon nyanyi diringi musik to, Pak De. Lah iki ya nyanyi. Iki niken sik wae, engko keri-keri. Oh, monggo ya, kowe wis ya. musike dikukuti lagi kowe. Ya. Yo support musik Mas Joro. Nah, nggih ngadekne gedhuk NS Niken Salindri Bordir. Yo. Oke. Api era. Tak gaweke saire ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul. Ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul. Judule kuwi bingung ya. Timbangane ora ana vokale. Aseni. Ngono. Wong diarani wong Iki sok ketemu karo nduk niken meneh sik bulan Desember. Cek rada suwe. Oktober karo November kowe ndi wae. Lah iya. Ya engko muga-muga November enek sing Dadakan mendadak. dadakan. Ya. Wingi bar petuk terus ya Mas Gareng karo nduk. Ya disyukuri, malah kowe berarti kowe diberi kesempatan untuk istirahat. Heeh. Ngono, diambil positifnya saja. Betul. Nah, iki genduk niken. Nggih. Iki wis dicepake musik komplit, kowe nyanyi apa nduk? Tanjakno. Nggih. Kae wis mikir lagumu direwangi sore turu lho sing urgent kae. Tasih kata sangat ingin monitor Mas Joko bilang kenceng Madiun Mas Ngadinu. Aneh-aneh apa nduk menghibur masyarakat sing tasih mungon. Wonten ing alun-alun, kok alun-alun. Wonten ing lapangan. Lapangan desa. Sangan. Ya. Najan to ki mau barengan karo lomba final voli ning penontone ora bakal kendho terus. Betul. Apa nduk? Ken manut senengmu wis to. Wis. Apa nggih, Pak? Kae nadah kae tadah. Mosok arep bokong semok. Jangan. Tambal ban. Apa? Tambal ban. Gak berbobot. Oke kok lagu-lagu saiki lagu-lagu lawas ki do populer meneh kok. T. Lagu apa jenenge? Bukit bergundi. Bukit berbunga. Ya. Apa nak? Kita coba dulu, Pak. Ya, coba dulu. D, Mas D. D. Umpama bisa Isa Mas D. Aku gaya lintang kepingin tapati tak wehna sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong klombang radio sing bisa dadi gantine. Apa ki judulnya apa? Lombang Asmara. Wah, cocok tak rungokke. Tanggal arep tak dueti. Tak rungokke kanthi cermat. Ya. Lagu ini. Arep tak sangoni ngono. Oh, sangoni slamet.
Iya. Yo Mas Solo. Gue tak takon iki mau karangane sapa, Nduk? Nurbaya. Mas Nurbayan. Nah, saiki kanggo ngurmati sing ngarang ya kudu disebutke. Iya. Saiki lak wis ora kena royalti napa. Nek kanggo ngurmati supaya di ngerteni lan dikenal, oh lagu iki karangane Mas Nurbayan. Wes apik iki mau wis gayeng. Wah, pemusikku ora sini-sini blas. Grupku. Iya. Kae pemusik kok do lara sirahe diblebet kabeh. Iki ana pengumuman Nduk niken karo Mas Gareng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami atas nama Muda Dusun Sanang mengharap kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu semuanya untuk acara gebyar Sholawat Janur yang akan diadakan pada tanggal 18 Oktober. Oh, yeah. Terima kasih atas perhatiannya, semoga membawa berkah. Amin. Lagi lho budayane ya diupeni, pengajiane ya diupeni. Cocok. Nggih. Ya pisan kes Nduk karo Gendi Susul karo Nduk Okwa kelawan Nduk Prima kelawan Nduk Mayang. Ayo. Sing urung ngadeg mau sapa? Ibu-ibu Dasawisma ngadeg. Ya, satu kali lagi engko gen leren genduk niken. Oh ngono. Ya, saking engko isuk wis budal nang Bojonegoro. Heeh. Bojonegoro bablas Cirebon. Heeh. Bablas Malang. Malang melintang ya, Nduk. Nyanya sayang, iki tak. Wah, kok bablas Malang to, Ken? Bablas Ngawi lho engko mulih sesuk mampir ngene bapak ning Madiun nah. Ya sesuk ning Madiun awake dhewe. Heeh, ning Gemarang Madiun. Ya, heeh. Ndek inginane disusul anak wedok ning Madiun bocah nek tresnane karo bapakne nek ora umum. Ah iya. Makasih. Lagune apa? Nderek sing diaturke. Mergo iki lakone uga sih dawa, Gong. Oh ngene ya, Tru. Ya. Ya, coba manut lagune apa sing kekinian utawa zaman sekarang sing kabeh hafal. Oh. Apa lagune? Apa Cahayu? Puspitanala. Ya. Apa? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Lagu-lagu lagi neko-neko menurut Mas aku. Ya, nek aja nganti dipedhoti truk lakone ora. Ya iki niki lakon-lakone terlalu banyak dipedhoti ora seneng kok. Oh ngono. Ya. Walaupun iki wis kundur mesti jek nyimak ana ing YouTube. Oh ngono. Ya, mergo pancen hawane ning lapangan nyadem. Oh ngono. Ya. Syukur-syukur jek ana sing ngancani babaring carita Banjaran Kokrasana. Ya. Mbak Mas Suruh musikipun. Yuk Puspitanala ya. Cuy,